Sang ngantos pagi kok katempungan wonten ing kawah Tandra Timuka. Sedaya wawamu krana pamurtah kula ingkang boten winates. Pamurtah kula ingkang nerak marang angger-anggering kadewan. Kula rumaos lepat ingkang agung pangeran. Dene seminten patukaken patuko nglampahi. Lampahan ingkang kados mekaten awit. Tetusan ingkang sumadamot ing jiwa raga kula. Madrim tak jaluk ati ora sah keduwu, ora sah gegetun perkara iki. Mapan lakon kang mus ingsun lakoni ora liya dadi anteping pun Kakang Yayi. Ya mergo gedhe tresnanipun Kakang marang jeneng Sila Yayi Madrim. Ngentipun Kakang nglakoni kang ora pantes pun Kakang lakoni mergo pun Kakang nerak bebener. Badhe kados pundi menika lampahan menika boten adil tumrap kula lan panjenengan. Kinartosipun lampahan pamurtah kula. Anggen kula nyuwun anitih lembu andini. Memang ngaraosaken lungiting Gongsa Lokanata satemah katen dipun anggep lepat kaliyan para dewa. Yayi perkara bener lan luputing lelakon kuwi gumantung saka nyawa. Kok menawa kanggone menungsa kuwi bab perkara lumrah, nanging yen to kanggone para dewa kuwi dianggep luput. Nanging kowe kudu ngerti Yayi. Us bolak-balik
tak aturake marang Yayi Madrid. Lamun gedhe rasa tresnanipun Kakang marang jeneng sira Yayi, aja meneh kok tumekane pati. Nadyan pun Kakang dadi ndek pengamun-amun bakal tak lakoni Yayi. Nanging badhe kados pundi lampah menika. Sanget awrat kula panjenengan Kang Mas Madrid. Pun Kakang ora kepengin gegetun babar karo iki. Kanyata iki wis dadi pengadilaning para dewa. Aku kelawan kowe Yayi ginanjar nyemplung Kawah Candra di muka selawase urip. Aku lan karo kowe anane mung nyuwun oleh ngrasane Gusti Kang Maha Agung. Mbok menawa isih ana panirmana ngrasane Gusti Yayi. Sudiro kawang Rudiro kaweratan gede alongso temen panandangmu Bopo Pandu. Nganti tekan saiki apa dosamu apa luputmu? Dene kowe kancan nyemplung Kawah Candra di muka. Dununging anak kanyapa aku tanpa guna. Aku ora bisa nyelametake wong tuaku saka panghukumaning para dewa. Wah, apa ya Bratasena dadi wong wingkung pasantape pepinjungan pelamatan ora bisa kaya wadon. Ing atas aku anak lanangan tekan saiki butak pamikirku ora bisa golek dalang kasampurnaning bapakku. Wah, Bapa Durna aku kang teko Bapa Durna. Oh,
aduh Batharaku tan samar kanore suksma sinusmaya Mangga pandhita karya langsung Indra kumbang mangat saping tawang anyar benyor nyarengi benukane pondok Wiswara kang sedya pasuki ingkang kaesthi orane carita sarat tresnaretan abdi luhuning kagungan ingkang hangis dipuncaraning bebrayan abdi luhuning budaya hangis dipuncaraning budaya kang hanyembuh drajating bangsa inate dosina wayang Purwa sebodo dadya tuladha ambangun jiwa kang utama amardi raking tata krami pramila apantes lamun ta inastan kagunan ingkang mengkusuraos tontonan lawan tuntunan asta tontonan labet pagelaran wayang Purwa dadya usada mung kang lagenan ndang karuna kridhaning dalang kang purba carita olah basa tuwin olah rasa akarya sengsem lejaring nala ingkang nendheng sungkawa larasing gendhing swanting dadya pepilik sendhot kelawan lagon uga wis asup masepon pradonga munya ginaru swaranggana yekti dadya sarana hanglipun ingkang sami anandang bronto pramila kinastan tuntunan karena wayang Purwa nuntun dhateng marganing kautaman lamun ta sinurasa
saben Purwa yekti Hangemutrada lire watak sura sebodo Andrasna watak asura punika dadya tuntunan mring bebrayan nampi kegambaran ingkang ala dadya sitan ingkang leres dadya paugeran tengah tanmun temangu ingkang jurang kanan jurang ingkang nispat prawira margane swarga nista marganing naraka ana unen-unen sapa nandur sapa gawe bakale nganggo yaiku sejatine Hananta ringgit pakeliran wayang Purwa Nakala semanten aglar pundhita ingkang kinarep buku murcite kawi lah menika gemlare pertapan saka lima ing kono ana wangunan joglo ingkang sinambung limas dene pager aglar tanpa tepi ing kono kinaring asramane para Pandhawa yang Kurawa sinten to ingkang lenggah wonten satengahing pendhapi agung pertapan saka lima nenggih Dayang Kumbayana Yusang Begawan Durna dasar pandhita ingkang kesthi paningalih Tirta Digdaya Sekti Mandraguna Jayeng Palugun pramila boten namung kalamunta tinuding priksa wonten negaring Astina kinarya dadya guling Pandhawa lawan Kurawa baperkawis sekolah kridane ngatonang tatan kantun putra saka lima linggih Raden Aswatama legetasira sang Begawan Kumbayana awet nampi rawuhnya betagun negaring Astina Patih Harya Sengkuni ingkang legah wonten ing plasa Jendar kasambetan dari para Kurawa ingkang aglar blaparaken tanpa tepi dangu sang Kumbayana datan kersa paring pangandikan sareng Retya Patih Harya Sengkuni wis lenggah jajar mangkul mangku dasmarane dari kawijing lati Sinowati jagat kilarya Mbak lumembak
ombak ing samudra among ae ana Pale lumput amret kageng awito denceng kuduk banyak-banyak seperti berkantil butuh saka manaka kula mati Gus Wangkipun lole lokomotif kira tetu mati kesma menika kula sadaken kados Setyapati Haryo sing kuning kang tedak rawuh wonten ing Sokalima Depate katuran kaharjan rawuhipun Depate ya Pak Gondel Durna Raharja kang dadi laku kumerga saka pangestumu salam ana kowe tampan niki kula tampias kekalih kula petelaken jojol meket jroning Mardaya amah ana rataki kaiwananipun kula angger termo kati kanthi karaharjan yer coba pangestune bapa perban dina lajo tek aku ora ana sawijapa Mbah aku pangabektiku tampanana ya Mbah oh iya durma kati tak tampa pangestune pone yang durma tampanana ya Mbah tak pundi semanten ugi Ratih Haryo sekuni kula nyang putrapun Swatama katuran karaharjan arawipun ya swata mantuk pamujimu Raharja tekaku pangestu kowe tampanana inggih sanget anggih kula mundi Raden Durmakadi katuran karaharjan ya coba tomo ora ana walangan sawiji apa mergo saka pangestumu salam jape wete ya inggih Adipate Haryo sekuni janur gunung kadingaran paduka kok rawuh wonten ing Sokalima mriki ketingalipun kanthi semengko pengawak Braja Andamarasasi Depate dedekan raos sing manah kula ampun pilih samangke Depate wonten perkawis sing winati kang sing jroning kalbu lah menika kula aturi medhar pangandikan liripun kok kados semengko monggo ya kula aturi paring pangandikan menawi sedaya pinanggih pinati lah kula dherekaken wonten sanggar pangunem menapa pinanggih catur netra ngeten amurwani katining carita arat tribuni amung sedya asung palupi mung sedya asung biwulan persajan bae aku ora bakal aling-aling teding ora bakal teding aling-aling tekaku ana ing Sokalima kene merga lakuku dudu nanging aku mung dapur kautus diutus apa diutus Anggir Kurmadi sing surasane ora kaya sagedhagan iki kaya-kaya wakne Gondel Durna kuwi beda kelawan adat sabene beda kelawan adat sabenipun sik
bedane nggo napa sing kleru nggo endi Pati rasa pangrasaku antarane Pandhawa kelawan Kurawa kuwi bedane nek Kurawa kuwi timbang Jlatan nek Pandhawa ki timbang Cindhi makane kok ngertos-ngertos paduka ngendika ingkang kados mekaten liripun kados pundi dasaripun menapa dasaripun kathah sing jenengan antara Pandhawa karo Kurawa niku pun cetha nek Pandhawa kok do iso pinter-pinter ning nek Kurawa kok do bodho-bodho lha niku kamangka limulang padha papane padha wektune ya padha ning kok iso beda lha niku Depate nun pangapunten nggih Depate babar pisan raos sing manah kula mboten wonten banci ladan niku babar pisan mboten namung kemawon menawi bab perkawis pamulangan antara Pandhawa kelawan Kurawa menika bedanipun menawi manggih kula ibarat murid niku kaya dene druwang saupamane nggih tergantung tulisane sing nulis kuwi sapa kamangka sing nulis kowe lha nggih sing nulis kula kleru ora to iki lho ning nun pangapunten arpa kula sing nulis murite kuwi ya kudu dijaga bukune ya kerep dibuka ngeten nek Pandhawa ki tulisane do cetha-cetha ning nek Kurawa ki tulisane kaya ceker pitik diwaca do ra cetha kamangka mengko nek wis do ditulis wis do nyatet mung diklumbrukke kamangka nek diklumbrukke niku nyun sewu sing jenengane Kresna ingkang tumetes wonten patra seta niku ana parane tekse nek kutamedan kena banyu ya bakal dledek ora kena do diwaca ngeten contone not ki nek sing sregep mesti rapi-rapi druwang sing ting selawit modi nang omah ditulis dhewe-dhewe digawe buku wah kok buka bukune wis cetha ladang sing ki kaya ngapa mawon wah sak wis aku turu komentar kowe mau cerah kowe ngeten niku lho Dek Mate. Tur nggih. Murid ku kaya dene wadah. Kamangka mboten nek sing jenengane Pandhawa karo Kurawa niku pun beda cacakane, beda pakartine. Sing bedane nggo napa? Lho, kathah Dek Mate. Cobi patrem kalih. Sing jenengane pakarti, nek tembusan iki loyalitase mahasiswa niku, oh benten-benten. Pandhawa karo Kurawa ki mulang ulangan jam 7 Pandhawa setengah 7 wis numpuk ning nek Kurawa niku mboten ate. Iso tit jam 7 niku pun apik ning nggih mboten nonton sing jenengane Kurawa. Mulangan jam 7 sing teko ya jam 8 kuwi ting kleler. Siji sing do udut. Siji dhisik do nggawa wedyang, nggawa bendong-ben kampung komplit. Kepor malah gawa domino. Takon kalian Durmagati nika. Apa ngono Dur? Ah yes. Mumet ya Mbah mikir ke pelajaran iki padake. Nek kaya kula ngoten iki, wis trimo nyekel wayang lho. Makane bacar terus podol. Ya niku contone Durmagati durung liya-liyane. Ning mboten. Niki kula rumaos benten antaranipun Pandhawa kaliyan Kurawa. Blak-blakan kemawon. Kula menika mangertos dereng dangu menika sing jenengane Pandhawa senengane ndok klithah-klithih ning Sukalima. Kamangka jawe entek pelajarane wis rampung ning sing jenengane Bratasena ora kaya sagedhakan iki kok kerep ning Sukalima ta iki. Niki nuhake curiga.
Mbak, CCTV wis tak pasang lho, Mbak. Tenan kuwi. CCTV wis tak pasang. Nek sing jenengane Bratasena ki senengane glibat-glibet ten mriki nggih mboten. Nah, niku mesti diparingi ilmu sing luwih kalih Mbah Durna ngerti ora? Lho, mengko dhisik. Nek Bratasena kritah-kritih ning benting ning saka lima kene pancen kulakoni. Bratasena niku murid kula kabeh nggih murid kula. Sing jenengane bocah nek arep guru niku nggih kula tampi sewayah-wayah. Mosok sing jenengane guru kok mau bab perkara mulang, jame mulang-mulang mengko nek ora mulang ora gelem ngekeke ilmune karo murid niku kleru. Sewayah-wayah nek muridé njaluk berarti bocah iki kepengin pinter, ya dikeki nek ngono. Lah saiki Kurawa bar pelajaran ming do minggat. Nek Pandhawa niku mboten rampung pelajaran isih do takon. Filosofine niku kaya pripun nggih? Niku nek mitologine Abimanyu niku pripun nggih? Lho niku ngantos ngeten niku nek sing jenengane para Pandhawa, wong urip iki kudu kepiye ya ngeten. Nggih